saka warga laras ning sing dikersake sing dalang sepuh lah sing dipatah aku meneh iya terus ana susulan meneh gandeng wingi Pak Zaroni telepon aku golek bintang tamu ki ora oleh njaluk Mbak Tatin karo Mbak Elisa ya wis padha isi Mbah Waluya karo Mbak Suhin ya wis isi Mbah Baut karo Mbak Niken ya wis isi Gareng Wonosobo ya wis isi lah terus dirembuk nek upamane nang kene Mas Gadel ditampilke sisan piye ayo malahane malah apik ya mula iki anakku Gading iki pancen aku didhawuhi nggon wigati tekse nggon jejer tekan limbukan pancen aku sing didhawuhi terus anakku Gading mengko bagian sabetan bar limbukan tekan ngarepe gara-gara terus ana susulan meneh gandeng iki putuku utawa iki Mbak Lintang Kairo ki sesuk bengi kuwi tanggal 21 ki dilalah pas bintang tamu ning daerah Pocong Wukir Sari rene Mbak Lintang Kairo karo warga laras ya caket karo Mas Gading ya caket mula dirembuki sisan sing biasane kuwi hargane semene khusus dienggo Trimanunggal Mbak Lintang Kairo ya separuh harga. Iya, iki ya mergo saka gedene srawunge Mas Zahroni ya. Mula ya awake dhewe sing penting nang kene nderek memuji anane diadani merti dusun Trimanunggal iki jaten manukan lan kunden iki sing disuwun ya nek ya muga-muga taun sing bakal lumaku iki kabeh kebak berkah sing padha among tani ya padha wekel nggone pangulan tetanen pokoke kabeh pinaringan rejeki ingkang linangkung lan para warga uga padha sengkut gumregut nggone tumandang karya lan warga sing lenggah ana ing Trimanunggal kene kabeh pinaringan kabagas warasan ya lan utamane para among tani muga-muga didohna saka suker sakit didohna saka oma wereng utamane nang kene mau aku dikandhani karo Mas Yaroni jare kene iki tetandurane sok diserang karo oma tikus muga-muga anane diadani merti dusun kabeh melu nyuwun muga-muga terus ilang oma wereng kuwi ya lan sing baku meneh kerukunan guyub rukun gotong royong bandol rompol kudu tansah dijaga muga-muga bisa andayanana kaberkahan kaendahan kabagyan lan kanugrahan tumraping warga Trimanunggal jaten manukan kunden desane Sayareja sukses selalu ya wis iki wis diaturake kabeh nek wis diaturake kabeh merga iki sing baku awak dhewe ngaturake lagon-lagon wong request wah akeh tenan iki request ya aku arep munggah wis diwilengi nganggo pirang-pirang layang mongko wis ana layang papat iki kendel kabeh iki iya diwacake mboko sithik mengko ndakne gelo sing ngersake ya sing layang kesiji bapak-bapak RT Trimanunggal nyuwun gerajakan Banyuwangi Mbak Lintang Kairo kalian Mbak Anting ya terus ana meneh bapak-bapak among tamu nyuwun pepiling Mbak Lintang Kairo iki ya layang loro iki menganggo suwekan tilas apa ya kendel ana meneh layang meneh kendel meneh tulisane cilik-cilik nyuwun fragmen ketoprak Roro Jonggrang wah peran Bandung Bondowoso Kikiswan peran Putri Anting Lambangsih terus ingkang dados ibu utawa emban Ibu Prastiwi saking Dukuh Jaten Bapak Franky Yoga Anggara iki dukuhe kok ya kendel banget iki ya wan elok tenan pokoke mbok menawa wis nyawer ning langsung karo Kikiswan dadi ora liwat aku nek liwat aku mesti tak korupsi wah iki saka pemuda iki dawa banget iki pemuda Ikareja nyuwun siji Liwung Bu Prastiwi loro ande tak terpisah loro Sinarengan meneh ana meneh ayang-ayang terus tombo kangen memanikmu saking parkiran meneh saking parkiran tak berdaya terus katresnan sejati asmara nula salahmu sendiri rindunya hatiku rewangan ana meneh rewang lestari gubuk asmara lali janjine caping gunung kerinduan segara madu dadi wayangan bengi pokoke nembang terus iya nek kira-kira
ora iso dipinangkani ya kon nyetel kaset wae akeh banget iki. Ya, mula iki dienggo lagu pambuka iki gandeng panjenengane luwih utamane iki panitia ngersake nyuwun lagon pepeling Mbak Lintang Kairo gandeng ya iki dibantu karo Mbak Lintang Kairo supaya jumeneng mongko iki ana request khusus Mbak Lintang Kairo karo Mas Gading mengko ana request panjenengane Mas Gading karo Mbak Lintang Kairo arep duet ya kuwi Sampai Inte. Ya Sampai Inte kuwi lagu romantis mula nembang mengko sing romantis iki mengko Gading karo Kairo kuwi Sampai Inte ya mengko nggon fragmen kuwi mengko Sampai Gila. Nah wis menang. Nggih sugeng dalu Bapak. Inggih sugeng dalu. Kok panjenengan kok salim rumiyin. Oh, ketoke mau wis salim ya salim. Oh, nggih salim malih Bapak. Aduh jan. Wah ya nek isih enom ki tangale alus. Mila to Bapak. Nggih. Nembe sepisan menika nggih. Nembe sepindah menika kepanggih panjenengan. Biyen ketemu nalika semana panjenengan isih cilik banget. Nggih. Pak Seno nak ora kleru biyen almarhum Bapak. Nggih, ten Blitar napa ten Pundi nggih nggih. Datang Blitar nate. Terus datang Gresik Surabaya. Panjenengan kok nek ngundang kula kok Bapak? Lah pripun? Lah kuwi tak critani. Kedahe pripun? Almarhum Pak Seno kae arepa umure tuwa kono kacek setahun ning secara alur kae pernahe ponakanku dadi nek nyebut aku muni Pak Lek. Mas Gading nek nyebut aku muni Mbah Geter. Mula panjenengan nek nyebut karo aku Simbah. Eyang. Oh Eyang, nggih. Nggih Eyang. Grandfather. Grandfather together. Nggih Bapak, alhamdulillah sak menika sowan dateng desa pundi desa Jaten nggih. Trimanunggal. Tri kuwi telu, manunggal ki siji, telu-telune ngatunggal. Oh. Telung desa dadi telung. 3 desa jadi satu. Siji. Nggih. Jaten. Kedua Manukan, sing kaping telu Kunden. Niku kok rada-rada ngoten ta namine, Pak? Kok rada piye? Jaten. Maksudku Manukan ki penduduke lanang kabeh ngono. Lah nggih lek kedahe ngoten. Ya ora ming jeneng kuwi ya. Nggih, Manukan kalih setunggale wau desa Kunden. Wah nggih alhamdulillah dados tunggal tumplek-blek dateng mriki nggih Bapak. Oh nggih, mriki menika nganu kok Mbak Kairo patut diatungi jempol. Wah nggih, istimewa luar biasa sekali. Wong nyatane kula lan panjenengan lan rencang-rencang sadurunge awak dhewe sowan nang kene. Wah, sing ngamong tamu ya wis padha samapta, tur ya busana Jawa kabeh. Leres sanget. Terus sing padha jagong ya padha rawuh, tur ya tertib kabeh. Lah nggih, luar biasa sekali. Ini mbak-mbak peladennya juga pakai kebaya nggih Bapak. Mas-masnya juga. Mas Sinoman. Nggih ugi ngaturaken kagem Bapak Kepala Dusun. Pak Duko. Pak Duko. Pak Duko. Oh, Bapak Duko nggih sugeng dalu Bapak. Nggih. Pak Duko ki sing daleme mau dienggo transit mau ki daleme Pak Duko. Oh, wow nggih. Pak Franky juga Anggara. Nggih, masih muda orangnya. Nggih, semoga buat Tri Manunggal. Nggih, Manunggal desa menika nggih Bapak. Nggih. Metri Dusun. Metri Dusun utawa Merti Desa. Merti Dusun. Nggih, semoga sak bibare Merti Dusun sedaya warga masyarakatnya sehat selalu, panjang umur, barokah lancar rezekinipun, ora lokak ning malah kebak nggih Bapak. Amin. Tinebehna saking Sengkala lan Rubeda. Jan, saiki wis pinter banget e mbiyen mongko. Pripun? Jane saiki panjenengan kelas pira? Kelas tunggal SMA. SMA. Nggih. Wonten SMA 1 Puncu. Pucung niku daerah mana? Daerah Kediri. Oh, daerah Kediri, Jawa Timur nggih? Nggih. Oh, kelas besok kuliah. Badhe wonten pundi? Rencana. Datang Jogja mriki pareng Bapak. Oh, Jogja mriki. Wah, nyenengke berarti sesuk insyaallah iso ketemu meneh. Amin. Heeh. Yo, caos panglipur iki pamulutan akeh banget no. Panjenengan iki di
apa ki disuni supaya bawa dandang gula rukun Islam mengko dibake pepeling. Nggih. Nggih. Nggih, dandang gula nggih. Nggih. Dinggo lagu pambuka. Nano neno. Ben dinikmati suarane. Rukun Islam ing lima pan iki. Wah, sasake Mbak Lintang karo ki pancen yo laris tenan wong suarane nganti Nggih ngapunten rada Bapak. Ning panjenengan nganu kok tak adungi jempol. Saking senenge arep sowan ning Trimanunggal ki panjenengan le sowan mriki wae mruput esuk pun dugi mriki nggih. Sampun. Wah, nginep tengene Pak Jaroni wae nggih. Nggih wau pagi sampun dateng dalemipun Bapak Zaroni nggih laras. Jan nyenengke. Ayo nok lanjut nok. Katindakna mring prasarama Neno aja nganti ditinggalke Neno rukun Islam pon niki sahadate kang angka siji kang kapindho salat dene kang ketelu. Yo iki kejaba layang-layang yo sing liwat WA yo akeh nok. Nggih. Mengko dipinangkani mboko siji. Nggih lewat HP wonten, lewat Nggih. surat wonten. Dan ya pokoke kudu diratani mengko. Nggih. Ya lanjut. Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ngibadah haji. Nonano Rukun Islam sampurna. Matur nuwun Mbak Lintang, iki sadurunge diaturake lelagon tak macake WA-ne saka pepundenku, saka sapa? Nggih. Saka panjenengane Pak Sabto Saroso ki anggota dewan iki mbiyen ya Lurah Sendang Sari kene. Wah, Ya. nggih. Iki WA nderek wungon mirsani wayang mugi tansah kalis ing rubeda ngantos tancep kayon benjang. Amin. Nderek tumut mangawi bagya kagem warga Jaten Kunden Manukan mugi tansah pinaringan kabegjan lan kawilujengan ngapunten mboten saged nderek langsung mirsani nembe ngayahi jejiban negari. Nyuwun sinom nyamat kagem sedaya ingkang rawuh Pak Penewu, Mas Lurah lan sedaya kemawon saking Pak Sabto Saroso. Nggih, mangke dipun pinangkani monggo setunggal. Nggih. Monggo Mbak Lintang Kairo dilagokke pepiling monggo Mas. La ilaha illallah, la
dan wis kumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi jaga ing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah syukur luhur lan asar salat saya tingatake tindak mungkar arep lan bisa cakepe prayogane kita salat senai aja semana iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepingin besok munggah suwarga tansah dielingke wis wanjine padha nindakake akan wis kumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi jaga ing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah syukur luhur lan asar salat saya tingatake tindak mungkar arep lan bisa cakepe prayogane ditambah salat sunai aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedila sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepingin besok munggah suwarga Ya, wis diaturake dienggo buka rasa Nggih. karo dienggo lagu pembuka. nggih Bapak. Nah, lah niki panjenengan mumpung isih nang kene, aku wingi di WA karo admin Wargolaras Mas Nggih. Gun. Nek panjenengan jare arep ngersake duet karo Mas Gading. Oh nggih. Lagune Sampai Inte. Sampai Inteng. Monggo Niki- lagu- niki Mas Gading hafal napa mboten? Ah wingi wis WA karo aku mongso. Wingi wis WA karo aku rak dipasrahe karo Mas Gun. Nggih. Pak niki Lintang Kairo karo Mas Gading ki arep duet Sampai Inte kira-kira saged nulis notasine mboten beres mak tak tuliske notasine. Nggih. Ning gandeng lagu Sampai Inte kuwi lagu sing romantis. Nggih. Mas Gading karo panjenengan ya aja tido-tido mengko le nembang ya karo sing romantis, Ah, nggih siap. sing Pak. ekspresi. Ayo, Mas Upamane, Pripun? upamane kaya Mas Gading, duh Inte. Terus sampean apa kok sampai ngene karo gandeng Kuwalik, tangan. Pak, niku, Oh, Pak. balik ya? Nggih. Ah, iya. Aku pancen seneng tak balik kok ya. Sampene dadi jalare pripun niku? Pak? Ayo Mas Gading, disebut yang dulu. Disesak. Neng neng nong nong. Ayo Mas Gading, nyerak rene dijemput, Mbak. Ayo Mas Gading. Ayo dijemput. Kesini Mas Gading. Dijemput, digandeng. Ayo Mas Gading ya. Ayo Mas.
Gading. Pokoke rasa isin-isin. Nggih, Mbah. Sapa ngerti pengendikane almarhum bapak mbiyen lumusi. Biyen nalika samono panjenengan ya isih cilik, biyen ya melu Mbak Lintang karo biyen ya melu. Sesuk nek ana rejaning jaman mbok menawa Lintang karo sesuk iso dadi jodhone anakku barang mbok menawa lho. Mula kok njaluk lagu Sampai Inte. Nggih. Kudu Mas Gading iso ngimbangi lagu Sampai Inte iki romantis lho. Iya, Nek dikit-dikit digandeng aja, tangane ya Mas. manut. Heeh, lagunya Lah. dikit-dikit aja. Dikit-dikit kepiye? Ya maksudnya Aku ra nggak seneng usah- nek dikit-dikit. Lah senenge piye? Ora apa-apa. Iki lagu Sampai Inte iki lagu Cina. Lek omong-omongan nek iso ya cara Cina. Ya ora kok ya. Pokoke sing romantis. Wong lagune iki tentang katresnan. Nah, Apa kowe tresno aku terus Gading mangsuli donya akhirat tresno. Ya. Aku lali ya, Mbah. Ora wong wingi tak tak bantuin ya nanti. Oke. Nanti liriknya tak bantuin Mas Gading nyanyi ya. Nggih. wong kuwi nganti ana sing nyawer apa kuwi jenenge Mas Janu. Oh nggih niki wau. Kuwi Mbak dipendet, Mbak. Mbak Saking Linda. saking Dibacakan. Ini untuk Ki Gading Pawukir dari Positif Fiber. Vibes. Apa? Oh vibes, tapi tulisannya R. Ana meneh kuwi Ini saka sapa? sudah. Lintang Kairo untuk Lintang Kairo dari yang sama. Ini terima kasih ya. Semoga sehat selalu, lancar rezekinya. Selalu mensupport saya sama Mas Gading. Terima kasih. Nah, terus kuwi Iki untuk siapa? Dari siapa? untuk Ki Geter. Panjenengan ki diparingi niki. Waduh matur nuwun, matur nuwun. Terima kasih. Wah, apa iki? Wah, duit karo kopi Niku, kapal api. nggih, Wah, kesane iki jenengan mboten ngantuk niku Aku seminggu. iki sing penting duwite tak jukuk, kopine mangsa borong. Tak ngono. Nya, kopine nya. Ada lagi, Bapak. Heeh. Oh ya, terima kasih. kesehatan niki, Mbak. Bukakno, Mas. Minta tolong. Sik, berapa? Kuwi untuk Ki Geter apa untuk Ki Gading kuwi? Heeh. Ayo didepke rono ben disut. Pegang, Mas. Ya. Oh, kualik, Mas. Oh, ini. Semoga sukses dan rukun selalu Mas Gading, Mbak Lintang. Terima kasih Matur Lintang sembah nuwun. Lintang Pawukir fans. Wah, Lintang Pawukir kok. Terus sik Itu niku apa Mas yang itu, Mas? Yang ini untuk Ki Geter. kagem yoga. Wah. Ora ding ora, padha tulisane. Wah, sama. Sami niki Ya, lho. buat Lintang Pawukir fans, Nggih. terima kasih banyak. nggih. Semoga guyub rukun selalu ya. Terima Amin. kasih sudah mensupport Mas Gading dan Lintang. Terima kasih. Matur nuwun. Pokoke matur sembah nuwun. nuwun sangat. Ning ya jane sing maringi pilih kasih lho. Aku iki Lintang karo Gading abang-abang kok nggon aku biru iki wah jan. Lah panjenengan gandengane sinten lho, Pak? Aku ora ndek gandengan aku. Ayo. Kita berdua kan cocok ya, Mas ya. Lagi. Iya. Sudah Ayo. jelas. Lagune ngene, Mas. Sampai Inte lho lagune. Gimana lagune? Dipraktekin coba Mbak Lintang anu. Prakteke. Tangane ngomong. Oh. Nah, terus Gading. Apa? Apa Intai? Kamu itu manggil aku nama Intai Oh, gitu loh. Intai toh? Heeh. Nang BA ki bingung aku, Mbak. Sing penting saire aja kesusule gandengan, saire. Udah aku main manut. Pripan lah nih kalau Aku jenengan emang ini digandeng kamu manut Mas banget Gading. wis dan. Wah, aku ki manut kok wonge kok. Dikapak-kapake manut. Wingi wis tak kirimi linge ya kudu dipelajari kok. Apal ya? Apal Mas. Saya Ben karo wangi, dituntun Mas. Mbak. Mugi-mugi apal. Bukane iki lek nulis notasi ya mendadak, iki malah lagi tak fotokopi. Oh, nggih. Bukane saka saron dhuwur. Niki. Teng tong teng tak dun tan detang detang. Niki mboten kalem-kalem mawon, Bapak. Sing pertama Nggih. kalem dangdut ning dangdut tipis-tipis. Ah. Pamrih ben panjenengan ki romantis iso meresapi ngono lho. Oh, nggih, siap. Nggih. Ya, sampai Inte bukane saron iki Mas nggih. Ning neng nang nang ning nang alon sikik Mas, engko sing keloro sesek ora apa-apa. Yo, sing romantis lho. Yo, sampai Inte. Sik Mas, ini lho. Kadang iki Oh, aku kan Mas, Sik. Mas jenengan
mboten dikirimi to Mas kalih Ki Geter niki wau. Wis tak kirimi iku sik tak terang dhisik karang yo maklum le gawe agi mau. Wah, nggih. Ini garape ngene ya. Ning nong ning kendang langsung nyaut tak ning neng neng tak tak terang tak tak dang dang den. Mas Endang. Malah mencap-mencap. Kok ki piye to Mas? Aku ya pengen romantis kok ya nang omah ra tau romantis kok. Oh, baca notasi to. Walah. Ayo buka saran Mas, yo. Hihi. Mas Gading. Dalem Dek Lintang. Mas Gading tahu nggak Apa? bedanya bintang sama lintang? Apa ya? Kalau bintang itu menyinari dunia. Oh. Kalau aku menyinari hatimu. Ayo Ya masuk. ampun. Wis aku angkat tangan, Mbah. Mboten napa-napa Mangke. Bapak. Ayo Menika wingi wis kan tak- dadak lagunya. Ayo wingi wis tak kirimi linge. Oh. Sarane ajar ning omah bulu. Nggak apa-apa, Mancing Mas kok malahan. Lah mancing karo ajar. Ayo Nggak serapor apa-apa. golek Pak. sesuk diapalke mergo iki nak panjenengan iso nyanyi karo Lintang karo jan pas banget ngene iki jane. Nggih. Heeh. Nggih. Lagunya yang duet Apa? aja yang bisa aja. Ah yang Mas. bisa Apa, apa? yo? Lintang Yang bisa, Asmara yo? apa-apa? Apa ayang-ayang? Manut Apa langgam? derek. Oh, derek. Nggih, derek. Pelok bareng Derek. di Lintang Asmara ya. Nggih, derek. Ya, tinggo. Mun aku wong manut. Yo. Angkat tangan aku, Mbah. Pun nggih, Mbah. Apa to, Mas? Pamit riyen. Lho. Apa? Kowe engko isih mayang barang sih. Joding. Lah ya, ki pripun to? Lah. Yo, Lintang Asmara ya. Nggih. Yo, monggo aja. Ya, matur nuwun. Ah, nek iki apal iki Mas, lagune. aku panas banget. Oh, sebentar ya. Kamu kok nggak peka banget sama aku, kenapa? Dikipasi sik. Kok dikipasi wong iki keringetan kayak Iya, ngene iya, kok kok iya. dikipasi Ah. piye? Iya, iya, Nduk, kene, Nduk. Aduh, aku capek banget. Ayo dilapi nggo tisu. Saiki sementara Kene, nggo tisu kene, garing. kene. sih. Mana, Mas? Oh, Oh. aku ning kene kok. Oh, ya kene. Iya. Pelan-pelan. Terima kasih. Alah, alah, Jan. Terima kasih. Nggih. Purun mboten, Mbah? Ora. Oke, pun. Mboten. Ayo, saiki sementara tisu garing sik. Besok terus nganggo tisu basah genti. Ayo kemringet kok yo. Nggih. Matur nuwun Mbak Lintang. Nggih, Karo Mas sami-sami. Gading. Nggih. Sementara Terima lenggah kasih, Mas meneh Gading. mengko jumen meneh mergo iki saka panitia ngersake supaya Pak Lurah munggah ning panggung sik. Oh, nggih, siap. Karo mengko panjenengane Pak Ustad ya Pak Ustad Pak Sumiran nek ora kleru ya arep munggah panggung, arep nyumbang lagu. Ya. Oh, nggih. Ayo. Nggih. Pelok bareng Dik. Pelok 6. Mas Gading lenggah, Mbak Kairo lenggah, Pak Lurah Nggih, diaturi matur munggah. sembah nuwun. Nggih, sampun. Matur sembah Mas nuwun. Gading. Terima Mbak kasih. Anting, Mbak Iya. Lintang. Sampun dipinangkani wau pamundutan saking Bapak-bapak RT Trimanunggal. Nggih. Nduk, piye, Mak? Ngene ya iki gandeng lakone isih dawa banget. Ya ora pati dawa jane. Ya sedeng lah. Iya. Pas pokok iki. Neruske lakon sik karo nonton wong do budalan kae. Ya Mak, ayo tak derekke. Enjing bidal kumara saking jroning raja. Kowe ingkang pala kaswa prabusananira lir surya dalira saka ing janidi harasa madangi jagat tumungo paning sapucak ing wukir marbabang sumerat kening soroting surya mekolan gunung gunung. Oh.
ngarsa swaranipun lir ombake samudra Aduh. As. Oh, as.
sumbar keter bumi lindu kunjing waludo guntur ketuk Reban ngantos tumengklungen anggen kula nengga wonten jawaning pagelaran kraton Ngastina nyerantos rawuh paduka lajeng ingkang putra Jumadung dawuh Reban nadyan kula inggih Jumadung dawuh Reban oh ladalah anak Prabu Dirgamuka putra siswaku bejo kemayangan dene ditampa pasuwitanku ana ngersane Sunan Prabu Duryudana monggo sejatine aku suwita marang Sinuwun Prabu Duryudana kuwi mung tata gelar wae mung tak nggo srana nggonku bakal nyirnake sing dadi glilipku ana ing jagat iki dene sing dadi glilipku ora ana liya ya mung kethek Putih Anuman mula aku saguh bantu Prabu Duryudana dadi jagoning Kurawa nyirnake para pendha nanging aku nyuwun tumbal ya kuwi wanara sing ngulese seta ya si Anuman wah mengkono ger inggih kula sampun dungkap lajeng keparengipun kados pundi Reban mula aku nganti putra siswaku ya kowe Prabu Dirgamuka lan kowe tak keparengake nganti wadya bolos gelar sepapan ayo dina iki uga tak kanthi lumarapaning Kendali Sada aku nedya lampah panglipunan tak colonge Anuman inggih ngestoaken dawuh yen mekaten monggo kula dherekaken
Wajra ingkang puspita rum kasiliring samira nombre Sekar kadung ko ngas kandanyo mawe raras ratnaning driya Duh Iwang Rama dewaku sinuwun sinuwun Mandura ngantos gidhuh gagap gugup raosing manah kula labet rawuh paduka ingkang boten paring cecala langkung rumiyin sinuwun menawi ateging ingkang abdi pun mayangkara menika upami nandhang kalepatan lajeng patrapana pidana sinuwun sinuwun jagat Dewa Ndara Kakang Anoman tak sono aja nganti kleru ing anarka prawataning panjenengan ingsun iki kejaba mertui kawedadane Kakang Anoman nanging uga kegawa saka peteng ing rasaku. Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon.